itu omong sang bang pratangga pati jendul saking Brangwetan kaling amega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandyan dewasane wau kawusa wancine wis ngance goro-goro Sukra mangkara tumbak mendo tete tete kalapa sumawur cita angkara rakata buta maesa Respati mintono Eka dwi tri catur panca Sasapta asta Astana wadasa apa ta pertandane kang goro-goro estrinipun mungkin ari ngurmati wijeral para kawan kula Semargareng Petrus ora Bagong ingkang sami segan madyaning ora remba wijeral sarupat para kawan metal tlata ngayuja karta